pecah. Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong pitung dina pitung bengi. Petruk kudanan kepanasan masuk angin, mati ngletak sian niku. Kubur jejer karo Bagong. Petruk karo Bagong tekane pati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih hatine ora gelem bali, kudanan kepanasan. Gareng mati sisan. Ngletak teng niku kubur dadi siji. Semar sedih mergo anake doloro. Semar nunggoni sareane gareng Petruk Bagong. Kudanan kepanasan. Semar loro, gletak teng riku. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Lho, kalau kok kaya ngeten lho. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter go nyogok matamu kuwi mbek. Kukulun ampun emosi kukulun. Karepe piye karepe? Teruske saiki kok piye? Aku dendam karo Werkudara. Mentala-mentalane arep mateni karo aku. Al-Fatihah ujug Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Kula kinten-kinten paduka srawungan para Pandhawa menika ugi leres kanthiipun paman Sengkuni. Sampun mataun-taun kula kinten Bobotuna mangertos dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lha ingkang sak menika bapa penembahan kula suwun kanthi sanget wonten suka liraning penggalih bapa penembahan Duna paring dawuh. Wonten pundi keringkianipun para Pandhawa menawi samangke sampun pinanggih badhe kula pejahi Pandhawa kedah sirna saking lumahing bumi kreping langit bapa penembahan. Kandang mlegudu swalu gimbal sumaranti hawala. Lha nuwun nggih, Ger. Kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe melajar saking kasunyatan. Iye. Namung menawi paduka anak Prabu menika ndangu babakan keringkianipun para Pandhawa, Pandhawa menika ringkipun wonten pundi? Kula nuwun sewu, Ger. Menawi kan bapa dipun parangaken bloko, Pandhawa menika mboten gadahi keringkian. Dhumateng kados pun dipaduka paring dawuh mekaten. Lho nggih. Sebab kula teliti mataun-taun. Nalika Pandhawa menika dados siswanipun Begawan Durna. Pandhawa menika mboten gadahi keringkian. Awit kula nuwun sewu lho, Ger. Pambeganipun Pandhawa gangsal menika benten-benten. Mengko pambeganipun Pandhawa gangsal menika saged kinarya kaca Benggala tiyang gesang wonten ing alam Padang. Setunggal. Puntadewa menika pambeganipun sabar, ikhlas lahir lan batosipun. Piyambakipun menika mboten tak nate nggadahi raos sengit dhateng sesaminipun agesang. Menika mujudaken setunggiling kekiyatan mergi tiyang sabar menika dados kekasihing Gusti, mila mboten omong mokal. Menawi Puntadewa menika dipunmenangaken ngagem asma Puntadewa. Punta menika luhur dewa menika sampun ngarani. Keluhuraning Puntadewa menika persasat sanginggiling para Jawata. Menapa wonten titah ingkang keluhuranipun sanginggiling para dewa? Mboten wonten kejawi namung anak kula pun Darma Kusuma. Inggih. Salajengipun Werkudara. Werkudara menika dados panenggak Pandhawa, satriya ing Jodipati. Menika lambaing kekiyatan, kasantosan. Kejawi saking menika Werkudara menika lambanging kekempalan utawi karukunan. Mergi kasantosan bak menapa kemawon menika menawi boten rukun boten badhe santosa. Kados dene wujudipun sapu ingkang dipun mawi tutus dipun taleni. Sampu ingkang dipun taleni menika kala wau menawi dipun tekuk mboten saged tugel, nanging menawi dipun tekuk setunggal-setunggal menika ugi badhe gampang dipun patahaken, nggih. Saentuke basane. Wis ngantuk mikir ayo wis. Wis saged cekeli pokoke. Mboten saged dipun tugel ngaten nggih mawon. Nggih. Mila kerukunan menika mujudaken satunggiling kasantosan. Mila lajeng dipun lambangaken Werkudara menika gagah pideksa godhek wa simbar jaja. Lajeng Janaka. Janaka menika tresna asih. Mekaten. Tiang gesang wonten ing alam Padang menika kedah kebak tresna asih dhateng sesaminipun jernya sami-sami titih ing Gusti. Menika Janaka.
Lajeng ingkang pungkasan inggih menika kembar. Kembar menika mujudaken satunggiling keadilan. Sak traju, sak bobot. Mboten wonten ingkang awrat sunggal setunggalipun nanging sedaya sami antarsipun Nekula lan Sadewa. Lah, gangsal perkawis menika dadosaken kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mila dipun padosi wonten pun dikeringkianipun mboten badhe pinanggih. Mboten badhe pinanggih. Terus kula tak takon karo Kakang Duna. Mang takon Dik Patih. Nek Pandhawa kaya ngoten niku mujudake lambange dewi-dewi pripun carane iso tekaning pati? Lho, saged. Saged mawon carane dinteni nek tuwa sok mati dhewe. Niku jenenge mboten penemu. Kula ora pun matur to Dik Patih. Nek Pandhawa menika mboten gadahi keringkian menapa-menapa. Nek ngoten Pandhawa ora iso tekaning pati. Saged mawon. Saya jeneng tiang yang kumelep ingkang rumangkang ing kedurungan kulit daging menika pejagesangipun wonten pangwaosipun Gusti Kang Maha Suci. Sampeyan kok dadi pendhita bengi iki kok kaya apik men. Lho, ya gumantung duwite ngonten iku Dik Patih. Nggih. Nggih. Lajeng kula nyuwun sewu, sampeyan kudune prisa? Keringkianipun para Pandhawa menika wonten pundi? Kejaba Pandhawa menika sentosa. Kedhawa Pandhawa menika Dikdaya Pandhawa menika ugi dipun amping-ampingi. Iki menika pamomong kalih cacahipun. Pamomong kalih cacahipun menika setunggal Natandrawati kaping kalih Semar Badranaya. Natandrawati menika najan wujud Nalendra nanging menika titis sing sang Hyang Bathara Wisnu, titis sing dewa kang ngandung kabagyan. Nggih. Nika dewa nika. Nggih. Semar ugi ngaten najan derajate ngaceplek. Paribasanipun wong loro saudan telu saurupan. Semar niku ya Jawata, titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula ora aneh nek Pandhawa niku dimong piyai loro wae digdaya-digdaya. Inggih menika Kresna menapa kalih Semar. Lah, saking manginipun ingkang Bapak ing kepatihan menawi badhe mecahi para Pandhawa menika, kula nuwun sewu, ingkang ngayomi dhateng para Pandhawa menika dadipun percaya langkung piyih? Oh, ngaten nggih. Upama ora iso mateni Natandrawati, ya kudu iso mateni Semar. Nun sewu, loro niku angel kabeh dipateni. Pun saniki apike rasa dipateni durip kemawon. Men Padang. Mboten to ampun kaya ngoten to niki rembugan sing tenanan. Dik Patih, kula niku le rembugan yo nganggo mikir supaya iso nyaosi srana dening anak Prabu Duryudana gore bakal dadi patine para Pandhawa. Nggih. Nggih mang teruske. Ah, carane kudu golek ringkianing Natandrawati karo Semar Badranaya. Nek Natandrawati niku pancen angel dipateni, lah saniki sing dijangka patine Semar. Semar niku ya angel mati. Ditekorke akine engko nak mati. Kakang Durna, pripun? Niki kula omongan tenanan lho, mbangane kula mengke muring. Semar carane mati ni pripun? Nek dijangka secara langsung Semar menika angel dipateni. Upama sing kula karepke niku Semar menika disuduk nganggo keris, ditamani nganggo pusaka. Niku mboten ajeng saged kelakon kelampahan pejah. Ning Semar niku ya kudu digoleki carane matine piye? Oh, upamane digawe lara atine, digawe nelongso, digawe sedih atine. Nggih. Carane? Carane ya Semar niku digoleki piye supaya Semar niku ringkih atine? Keringkiane atine Semar niku nek nuwun sewu kelangan anak-anak niku iso ringkih atine Semar. Oh, ngoten. Nggih. Nek ngoten Gareng Petruk Bagong kudu dipateni. Mateni wong telu niku ya angel. Kok rumangsa kula kok angel kabeh to? Panjenengan iki angel kabeh niki. Nek kira-kira kakelan rasa digarap. Ben bijine elek ya ben. Mboten nek sampeyan niku omongane mateni Gareng Petruk Bagong niku ya ora gampang. Ora gampang wong urip nang alam donya. Nggih. Carane pripun? Aja mbok telu. Aja mbok telu. Aja telu langsung. Ning kudu mbok siji. Nah, mbok siji upama Gareng sik dipateni, Gareng dipateni mengke Petruk nelongso. Pro kakange mati mergo ora duwe kanca gegojekan. Petruk nelongso. Kembange wong nelongso niku lara, kembange lara niku mati. Petruk mati ngenes kakange mati. Bagong tingak-tinguk ora dikanca. Kakange mati, loro mati kabeh. Tumuli Bagong nelongso, nelongso lara, Bagong mati. Nek anake telu Semar Gareng Petruk Bagong niku tekaning mati,
Semar terus nelongso. Ora gelem selan ta negara Ngamarta, ora gelem dadi abdining para Pandhawa. Begegek nang omah. Nungas nangis. Ora mangan, ora ngombe. Awake saya kuru, kencokan penyakit diabetes. Bareng niku terus nyerang teng ginjel. Semar loro ginjel, bareng nyerang ginjel terus jantung Semar mati, tekaning mati. Terus mengapa ngari materi para Pandhawa? Wah, jane. Wit gedang awoh pakel. Teng pundi niku napa wonten napa? Mboten kula niku ngelokke sampeyan. Ngelokke kula pripun? Wit gedang awoh pakel. Tegese omong gampang nglakoni angel. Kula sing ngomong sampean ming sing nglakoni. Mergo kula sing duwe ego vertikal. Kula sing duwe vertikal panjenengan sing ngetapi para sata Kurawa supaya nglakoni materi Semar Gareng Petro Bagong. Oh! Sadurunge Gareng Petro Bagong do mati Kurawa wis bubar entek-entek. Mergo diajar karo Panakawan telu. Nah, jan rumangsa kula kaya ming mateni Pandhawa iki kok angel ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho, Di. Kula niku nganti jeleh. Kula niku nganti wegah, wegah perkara. Pendak-pendak pisanan Nagara Ngastina mesti ngrembug mateni Pandhawa. Pendak-pendak pisanan Nagara Ngastina mesti ngrembug mateni anak-anak Pandhawa. Mesti mateni para-para kawan. Nuwun sewu to. Kaya ora ana rembug liyane to. Mbok golek ngrembug apa to? Kaprajan Kanalendran ngrembug negara niku ya wigati. Sinuwun Prabu Ngastina menika lenggah dampar ngrawakaken para sepuh tumuli ngrembug Paman Arya. Desa ingkang sisih ler kidul menika kirang reja lan kirang tentrem. Monggo merginipun dipun cor. Ngoten menika dados pundi? Cor mubeng RW lho nggih ta. Kula-kula teko niku nembuk apik kesejahteraan para kawula ora ngrembug kok ming mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa. Kula niku nganti bingung nyau-nyau sigo preti kula ngantos bingung. Oh lho. Wonten dawuh. Panjenengan mriksa nek Pandhawa isih urip kula mboten ajeng tentrem. Ngertos, Nger, ngertos. Namung kula nuwun sewu kok inggih tasé dipun rembak sepriki lho. Kula nuwun sewu menapa mboten wonten rembak sanesipun? Mboten wonten. Kula badhe ngrembak sanesipun nek Pandhawa wis ngatang-atang dadi batang. Dadi sampeyan wonten ing negari Ngastina menika kula suwun ego pertikelipun supaya gawe srana piye carane mateni para Pandhawa. Sampeyan ora usah ngelikke ratu, sampeyan ora usah ngelingke marang Duryudana sing dadi ratu teng Ngastina menika kula. Kula wenang nepak mbun-bunane wong sak praja, kula wenang jenenge bor uripe sampeyan. Nek sampeyan ora mathuk karo penemu kula, ora gathuk karo rembugan kula, sampeyan ora teko teng Dayalaya mboten napa-napa. Ning kula suwun babar pisan sampeyan ora usah sowan teng negara Ngastina sajege urip sampeyan. Apa ora? Senengane kok sok alim. Sok apik. Mbok ya wis manut wae karo rembugane anak Prabu Ngastina. Panjenengan menika iki didhawuhi supaya golek cara kok malah mejang. Kok malah mulang pidhato. Mbok ya wis nggih anak Prabu saranipun ngaten. Wis dadi lega penggali anak Prabu kok dadak werna-werna demen didukani. Nek sampeyan ora entuk sowan teng negara Ngastina sampeyan ajeng sowan teng pundi? Sampeyan ajeng suwita teng pundi? Sampeyan ajeng ngawula teng pundi? Kula tak takon. Wong sampeyan niku asale saka Mancanegara. Sampeyan niku wong Sabrang. Tekan iki wis diakoni dadi wong Ngastina, wis entuk KTP Ngastina kok werna-werna lambene. Kula niku ora seneng nek sampean kaya ngoten niku. Inggih, nggih. Mbah wutuna kula aturi paring dawuh. Upami kula kedah mejahi dhateng pengayomanipun para Pandhawa langkung rumiyin. Sinten ingkang kedah dipun sirnaken langkung rumiyin? Menawi saking memanggih kula ingkang kedah dipun sirnaken inggih menika pun Semar. Caranipun mejahi Semar. Semar kedah dipun damel nelongso manahipun srana Semar kecaran dateng pun anak-anakipun niki menika Nala Gareng Petruk menapa dene Bagong nggih anak Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesangka ah
Nalindra Bekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong makiri ronanggono magawya gelari rawang-wang ong ong dereng ngantos paripun sampai Balawacana nalika semanten Begawan Duna kata-kata ingkang anggenipun munjo atosanipun nata ing Astina Prabu Duryudana ingkang pungkasan tinampi lega jroning penggalih nata ing Astina mila mesem jroning Wardaya parandering mangking lenggahi kanyur pinangka Wardu kanyur jarwa ganten Wardu jarwa kerja nginang ngedulung abang ngedulung manding dasaring pertolo kasaru geger njopo yak ngerso tapi wis sebanipun amuk apa to kang dadi darunane ora numancan loro kang gajah medha saka Wandilan kejawi namung suwanipun satra panenggak Pandhawa sak Raden Werkudara ingkang minggah wadyaning dadraya karya kagiyat nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken hur kang samya mulati kanca piyak-piyak ana dayung minggir jaluk dalan. Duryudana kakangku iya slamet tekaku aku ngaturake basaku katuro kadhangipun kakang Werkudara tak tumpo ora liwat pangestunipun kakang Tampanana dak gegem dadi akeh jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun Sengkuni bapakku ya slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuro. Kula tampi Raden ndadosaken bumbung raos sing manah. Oh anakku ngger Werkudara padha slamet satekamu Werkudara. Durna bapakku. Slamet tekaku haluan swijopo. Aku ngaturake basaku katuro. Tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana Yali. Ndak gegem dadi akeh jimat. Yayi Padhararja. Karno kakangku ya. Slamet ning sambikala. Bektiku katur. Tak tampa Dimas. Yayi kadangipun kakang Yayi Werkudara. Werkudara, onong paran. Apa wigatine dene sira Yayi sowan ana ing Negara Ngastina? Mula diake matur marang pun kakang Yayi Duryudana kakangku. Sewu-sewu keluputanku aku njaluk pangapura. Dene prabuku ana ing Negara Ngastina gawe kogel kagelan penggalihmu. Iki nedenganake pasewakan agung. Ning gandeng adreng nggonku kaselak kepingin nuruti marang karep. Mula aku tumuli munggah ning Datuloyo ingga wigati ana bab ingkang bakal ndak aturake sarta tak suwunake prisa kelawan wong atuaku. Wong atuamu sapa Dimas? Bapa Durna ya Durna bapakku. Siadi Darbi lelakon apa dene buta kelawan bapa menemban Durna? Duryudana wis watara ana sacandra nganti tekane tunglungguhan ing dina samengko iki mbarep kakangku persasat kaya dene wong kun catan rasa jatine urip mergo ditinggal lunga karo Drupadi Mbak Yuku. Drupadi lunga saka Negara Ngamarta mongko ora ana baban kang menga ana ingkang sumindhi banon kang tinumpuk bosake nggonku nyebar para wadya bala telik sandi supaya goleki menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku marandiri gagar wigar. Tumuli nalika semana aku rembugan karo Jlamprong kudu menyang endi meneh aku njaluk tulung. Wah jebul Jlamprong duwe iku pertikel yen to aku karo dheweke tau tate suwita Brahmana ingkang wis kondang monyor-monyor. Ora lek kejaba amung Durna bapakku. Mula dina samengko kelilan ana aku njaluk wektu sawetara. Aku tak rembugan karo Durna bapakku. Aku arep takon menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku nggone lunga saka Negara Ngamarta. Duryudana,
jagat Dewa Batara. Mboten. Mboten dawuh, Nger. Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kaliyan panjenengan. Oh. Badhe wonten pigatos kaliyan kula. Ih, kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, durna bapakku ya. Ya, ya. Kowe arep takon apa? Kowe arep perlu apa? Mara gak takono. Ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Mula padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Durna ino panalingan ulun majaring ratri. Linenggak jangganira kapisan. Aneng perang Bratayuda. Ing oh kendhos walu gembol manyar-manyar duk ning dungul wana dadi alas alas dadi wana Werkudara. Nggih. Kowe arep takon apa, Nger? Apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku? Aku ngerti, aku krungu ning api-api iki ra dibaleni to. Mula coba aku arep takon apa? Apa lakone negara Ngamarta? Drupadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho. Dewi Wara Drupadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Yo pancen bener-bener ngono. Lho, lan endi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi. Ora ana baban kang mengondho ingkang sewindhi. Malah wis bola-bali aku ngrawuhake para brahmana, sewa sugata, para pandhita. Tak jaluk itu lho golek menyang didununging para Drupadi parandene gagar wigar tenantu karya. Mula aku takon karo Durna bapakku. Yen pancen Durna bapakku prisa. Mbak Yuku nanti tak golek aneh tak aturane kundur marang negara Ngamarta. Oh lole lole kondom bleguduk selalu gembol semua ranti semua lole gomono gomulu ngono ali lucu ali lucu lucu ali Werkudara. Iya kowe tak kandhani ya sadurunge aku suwane negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi yang tak aku iki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara. Lan isine ya ora beda kaya sing tak kandhakake iki. Plek nang nggon impen ora geseh. Kowe ya ngono kuwi lek teko, kandhamu ya kaya ngono kuwi, ukaramu ya ora ana sing tak longi, ora ana sing tak luwi. Yo. Lan nalika semana aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu. Wangsulamu piye? Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti yang Maha Nasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhakake Entawara Drupadi iki tindak saka negara Ngamarta, aku wis ngerti. Aku wis ngerti, aku iki ngerti ra tau omong-omong. Ming meneng. Yo. Ning tak ndemone ing pikir, tak cocok karo kasunyatan. Lah kok jebul bener. Kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Wara Drupadi. Cocok Werkudara, cocok. Aku ngerti. Kowe ngerti. Ngerti. Wah, yen pancen ngerti. Pancen bener-bener kowe Durna guruku, Durna bapakku. Sing wajib tak sunggi-sunggi. Sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasane alam bono kaya ngono kuwi. Wis rasane dadak to alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna iki kundang penita manyar-manyar. Sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Iki ming. Yo. Ora ana liyane ana ing jagat. Yo. Mula sak banjur aku tak takon karo kowe piye mung gonggonku bakal ngupaya ngene. Apa-apa aku yang nonton tembungan jer basuki mawa biaya. Apa kakak? Jer basuki mawa biaya. Mawa biaya tok ora nganggo biaya. Supaya cetak utawa jer basuki mawa biaya ngoten lho. Cetane ngoten iku. Jer basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digayo iki kudu nganggo pitukan, wis mesti kuwi. Ora bakal iso disirahi. Yo. Apa-apa sing bakal dilaksanani atur digayo iki kudu nganggo pitukan, wis mesti. Pitukane apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora.
Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggar pasemeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper-kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang di lenggahing para Drupadi. Lah, kowe tak kandhani Durna. Drupadi iki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statusnya kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syaraté para Drupadi gelem bali marang Praja ing Amarta, ning kowe kudu nganakake kambil. Ora taya kowe. Dik mate, pripun? Korban niku lho tumbal kok kambil. Tumbal. Tumbal. Wah, yo. Tumbale opo? Opo sapi, opo kebu, opo wedhus? Apa wujuding pitik sing wernane mulus? Duduk, duduk. Ora ana pitik sing wernane mulus. Pitik kabeh wulunen kabeh. Sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara. Nek sikile pitik ki ana wulune kabeh. Yo. Kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Yo. Nek sing kudu tak dadekke tumbal kuwi wujude menungsa. Utawa manusia. Yo. Sapa sing kudu tak dadekke tumbal? Paringa pangandikan. Monggo aku saku dadekke tumbal menungso mau. Sabab yen kanthi Drupadi ora kundur ning negara Ngamarta. Wah, mbarep kakangku mesti bakal nandang loro. Bener wong sing jeneng kelangan karo gegantilaning ati. Kelangan karo jejantunging ati, kelangan karo memaniing ati. Mula ora jenengmu kaliyan to bakal tatu atine. Kang mangkono bakal nandang lara. Monggo kembange wara iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani. Menungsa sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring wara Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi, dudu. Satriya, dudu. Brahmana, dudu. Wah, apa sewijining Nayaka, tutu. Apa punggawa, tutu. Wah, tutu. Durung. Piye, kowe arep ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak arepake. Kawula cilik. Wah, kawula cilik ora salah. Aku malah ora mentolo. Yen wujute korban mau nalindro, nalindro sing watak angkur lak betetane. Kose Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdi ning ratu. Wah, abdi ning ratu. Heeh. Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget. Ora. Mentolo lahir batin. Ora mentolo sebab apa? Yen manyeles mentolo lahir batin, gandeng kowe kesatria Werkudara sumpah dhisik sadurunge aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake ora, kowe sumpah sik. Nek ora gelem sumpah, aku ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isih-isining jagat. Sukseni dening bumi langit lan kabeh isih-isining jagat. Tenan. Yo, tenan. Ora bakal minggu. Ora bakal minggu. Mana gagal lu ngono. Sing kudu dadi korban dadi srana kunduring Dewi Wara Drupadi ora lek aja bamung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antraning siji antraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara. Piye kaget to kowe? Ketok pasuryanmu, ketok rupamu barang aku muni siji ngantaraning telu. Nala Gareng Petruk apa Bagong. Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padhang kok lek dadi ciput. Pucet. Pucet. Hmm? Ketok nek kowe kaget. Ayo mingkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah. Satria iki nek nganti nglincate wis dadi sumpahe, oh bakal tetel kasatrianmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara satria kondang
ing atase Werkudara ki satriya pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Mang perkara dadi gawe tumbal ya kuwi wujuding perkawan siji antaraning telu. Hm? Apa kowe mesake? Apa kowe perkara wis tau-tau te dilabuhi dening para panakawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Nah datekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip kuwi ora bakal iso urip ijen. Neng kudu urip ngetasah sumanding marang sanak kadang mitra kawruh utawa boten parulan sapiturute. Yo. Wis sumpah lho Werkudara. Neng nganti orang menetepi sumpahmu, tetel kasatrianmu. Ora guna nggonmu madeg satriya sepurane-sepurane. Entek-entekane mung ora sida mateni karo panakawan siji antaraning telu. Mergo kongmu iman. Iya. Apa kowe mentala yen to anak Prabu Darma ku sumaya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng, kenganglangan. Ora weruh kiblat mergo koncatan karo garwane Dewi Waradrupati. Apa kowe luwih ngiman Bagong mangane kadhamu tuwa? Niyan kowe luwih ngiman kadhamu tuwa? Bagong Petanana. Patenana, Patenana. Kok kon metani ora Patenana sik to Dik Pate. Bagong Patenana. Bagong Candhak Sudha kuku Pancanaka dlep. Bagong mati Dewi Waradrupati kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semangga. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Tau tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki ento sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Bagandurna. Kowe tidak karo Bagandurna. Nek kowe ora percaya karo Bagandurna, terus apa gunanya aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok? Gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah ra tenan. Lah perkara ora mentala to. Bagong iki terus apike nggon apa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocahe glelenge ora jamak-jamak. Mateni, mateni. Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora wae-wae. Wis gek menyang kono gek cekat-cekat. Bagong tau tadi momong aku. Sing momong kowe ora ming Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora usah tok gagas to. Aku wis omong to. Nek niteni karo kabecikane wong, wah ora bakal entek nggone males kabecikan mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi nang kewajiban menawa dadi batur, dadi panakawan. Kewajibane batur, kewajibane panakawan kuwi momong karo bendara, kuwi wis kewajiban. Dadi ora mujudake suwijining kebecikan ning mujudake suwijining kewajiban. Wah. Piye kok malah babe-babe iki? Kaya cah sing kalonjana malah kowe. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gak menyang. Lah ora gak menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatrianmu. Wah, njaluk ngapura Bagong. Bagong durung karuan mati. Mesti mati. Mergo sing mateni iku dudu wong Kurawa, sing mateni Werkudara. Bagong ora bakal wani karo Werkudara. Oh, ngaten nggih. Werkudara tekan Karang Kadempel matur karo Semar. Yen to Bagong disuwun dening Werkudara. Ngoten Kakang nggih. Bagong canda Werkudara. Sirahe sabete ngebuk. Gluduk. Bagong gagar otak. Nggih. Terus tekaning pati. Nggih. Kula kali sampeyan tok-tok layak. Oh, nggih. Men ora keto nek kula kali sampeyan sing ngakon karo Werkudara. Oh, ngoten. Dadi sing ketara dadi napa nggih? Menungsa sing mateni Bagong mung Werkudara tok, Werkudara ora digongkon dening sapa-sapa. Ning mengke nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Tok-tok ora kenal. Oh, nggih. Ngagem kacamata riben. Oh, nggih. Ireng. Sampan duwe. Kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih, Kakang Durna nggih.
Nggih. Matur nuwun Bapak Duno. Sami-sami nggih, sami-sami sampun. Dipun mesthekaken menawi Bagong menika mangke pecah. Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong 7 dina 7 bengi. Petruk kudanan kepanasan masuk angin mati nglekasian nriku kubur jejer karo Bagong. Oh nggih. Petruk karo Bagong tekane pati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih hatine ora gelem bali, kudanan kepanasan. Gareng mati sisan. Glitak teng riku kubur dadi siji. Wela. Semar sedih mergo anake do lara. Semar nunggoni sareane gareng Petruk Bagong. Kudanan kepanasan. Semar lara gletak teng riku. Mati lho. Pandhawa pun mboten duwe pengayoman. Pandhawa ora duwe wong sing ngayomi. Kantun Kresna, Kresna ngerti ponakawan mati, sedih. Woe. Hubungane apa? Kresna kali para ponakawan. Hubungan gelap. Wah. Sedih atine terus nunggone teng riku, Kakang Semar. Pokoke sarwa nangis Kresna. Kudanan kepanasan. Kresna mati. Lho, napa mboten gampang? Niku cara mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Kresna ora bakal kepanasan kudanan wong dipayungi Udawa. Oh iya ya. Sampeyan kok ngegol-goli pikiran kula to, Dik Pati? Mboten ngegol-goli kula bener ge. Wong pikiran sampeyan iku salah. Pun ngoten niku pokoke jalure ngoten niku. Oh nggih, nggih. Kresna mati, Puntadewa Werkudara Janaka sedih. Mergo kelangan Kresna. Wong telu niku lara kabeh. Puntadewa Werkudara Janaka mati. Oh nggih, kari kembar loro. Nggih. Kembar karo kakange mati mongko sing kembar niku Pandhawa telu. Pandhawa telu. Dharma Kusuma Werkudara kali Janaka. Nggih. Kakange telu sing ngobani dhewe mati nelongso kembar. Oh, nggih salah karep sampeyan pun. Bodono matur nuwun. Sami-sami, Ger. Kembar mati Sengkuni sedih. Lho, kok tekan aku bareng. Kula niku mboten melu. Lho, sampean ajeng mati mboten? Mboten. Kula katon ki sedih nek ajeng mati. Mun urutane gampang ngoten iki dhewe mati. Nggih, nggih. Bodono. Mboten dawuh. Sampun remen rumiyin. Dereng katelan kasembatan. Nah, entar tentu mangke anak kula Werkudara saged mboyong kuandhanipun ponakawan tunggalan sampun tiga. Nggih. Samangke Pamandaryo wonten dawuh dipun adha lampahipun Werkudara. Menawi samangke Werkudara kasembatan mejahi ponakawan panjenengan wangsul wonten garing Ngastina. Nah, menawi Werkudara mboten saged mejahi para ponakawan dipun ambyak Werkudarane wae sing dipateni ora sah ponakawane. Ngestaken dawuhipun pamit madhal pasilan Kawula Prabu Karna. Kula aturi dados cucu ing ajurit. Nun sewu kula mboten sagah. Sababipun kathah pakaryan ingkang nenggo ingkang rayi ingkang raka wonten negari Ngawangga. Kelilanana kula nyuwun pamit, kula mboten badhe tumut-tumut perkawis pejahipun para Pandhawa lan pejahipun para Panakawan. Nggih menapa kados mekaten. Nggih, sampun ngantos dipun tangleti menapa sababipun. Namung kula mboten badhe tumut-tumut ngaten kemawon cekap. Ih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Sampun, Ger, sampun. Mboten sanipun terasaken rembakipun sampun. Bodono kasinggihan. Yayi Surtayu. Surni, Surtayu. Wonten dawuh. Timbali anak Prabu iki lho. Iya. Wonten dawuh Kakang Prabu. Budhana kang padha sepo. Ingsun kundur ngedhatul kula nun parmadhal wasilan. Nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ong Pok Sur Tambur Myang Suling Pepanden Talutak Mewah Mariro Kakondo Ma Warno Warno Mewah Bandiro Kakondo Ma Warno Warno Ong Ong Man Sengkuni Man Sengkunar Ola ingkang putra Mban Jajungut Buntur Sosono Cumadong Dawulo Werto werti
Mansengkunar metu ngelatar numpak dokar kula terus sasra nungsung kabar lo. Mansengkuni werti medal jawi numpak pit mini kula terus sasra nungsung pawarti werto. Werti werto werti. Kebareng kula ngaturaken her minangkata man. Tegese apa dur? Her menika toya, mina menika ulam, kata menika galak. Sakala-kalae ulam geus rambaing toya tesih galak atur kula man. Pamanadyan putra pun Kartomarmo. Kula jumadhung dawuh kula ngaturaken sarpa bondolika. Sarpa menika sawer mondo menika mandi, lika menika upas sak mandi, mandine upas sawer tesih mandi atur kula. Pamanadyan kula pun ngaturaken gandarwa mangsa jalma. Gandarwa menika buta mangsa menika mangan, jalma menika menungsa sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Kuku-kuku kula nyadhong ta, Mas. Kuku kula ngaturaken Tirta Candhaka. Tegese apa Tirta Candhaka? Tirta niku banyu, Candhaka niku kodhok. Pamanane sengkuni kaya kodhok. Edian. Ya, tak terima. Kowe kok nganti ngino karo aku. Paman Cengkuni. Durma gati nggih, Man, kepalang kula ngaturaken. Jalma mangsa nasi uduk. Apa? Jalma mangsa nasi uduk. Tegese apa? Jalma niku menungso, mangsa niku mangan nasi uduk niku enak. Sak galak-galake menungso mangan sekul tesih galak atul kula, Man. Kula mung tulung jalma gati cuma dong dawuh. Iya. Ripun kabare, Man? Enten dawuh napa, Dur? Lho. Enak kandhani ya, Le. Iki mau jroning parapatan agung kaya biasane ngrembug babakan patine para Pandhawa. Lah, tenan lho. Ora ana rembug liyane wae piye. Pendak-pendak anake Pasewakan, pendak-pendak anake Pasewakan mesti ngrembug patine para Pandhawa. Nyuwun pamunten lho. Kula niku malah sing dianggep Nayoko mboten tau tate kula dipun caketaken sowanipun ning kula niku malah mikir. Jane napa kok Prabu Dirudara mriku nuwun sewu mboten gadhah pedamelan uripun. Lah ing atase ngrembug kok mesti ngrembug mateni Pandhawa, ngrembug matri Pandhawa ya ngrembug liyane niku ra ya akeh to. Iya mancenangi anak Prabu ora bakal ayem penggalihe, ora bakal tentrem penggalihe yen to Pandhawa isih urip. Lah nggih terus nganti dirembuk nganti dedreg jroning Pasewakan wekasan ya kuwi pepundhenmu Kakang Premban Durna menehi gu pertikel. Pertikel lho yen arep mateni para Pandhawa kudu mateni Ratu Ndarawati siji angka loro Semar Badranaya sing dadi pamomonge para Pandhawa. Wah cecak nguntal cagak cebol gayo bulan wuto ngetung lintang tangeh kelakone jebak buruke. Wong kurang gawean niku wong tentrem-tentrem urip kok ando golek sirnane Kakang Prabu Ndarawati karo patine Semar. Kula tak takon wong sak ngestira niku sapa sing iso mateni Semar karo Ratu Ndarawati. Edian. Woh, ketoke piyai-piyai ning ora nduwe pikiran. Kosong mlompong. Kaya bumbung wong wae. Lah mbok sinuwun Ndarawati niku dikrubut wong Kurawa 100 niku ora bakal menang. Pun. Aja kok Kurawa 100. Senopati Ngastina niku ngrubut Kakang Prabu Ndarawati ora menang, Mas. Aja kok Ratu Ndarawati, Kurawa 100 kok ngrubut Semar ora menang. Sampeyan kok ora elek-elek, sampeyan kok ora ngandani mongko patih niku wong nomor loro teng negara Ngastina. Wajibe sampeyan niku luwe tuwa kudune Ratu Gustine Kleru niku sampeyan ngandani ning sampeyan ora malah ngrojongi biadab sampeyan. Sik ta. Iki kok aku malah tok seneng iki pitu. Oh nggih, sampeyan niku senengane ngonten niku kok. Niki ra ulung mesti enten gawe nggih to. Mesti enten gawe kula tak nyuwun pirsa. Gawene kula ana apa?
Lah iki mau bareng Kakang Merembantuna ngendikake golek patine Semar iki gampang. Gampang pripun? Mbok durnane kon temandang karya. Ora mung kowe ancangkem. Iso omong ora iso temandang karo sing kon temandang Kurawa niku arepe pripun? Kakang Durna ora arep akon kowe, kowe mung dikon baris. Lah, lah tenan to. Diwas ranggo sepatu. Kon baris. Iki Kakang Durna ngandhake yen to matine Semar kuwi kudu dijongko srana alus. Srana alus jarane. Saora-orane kudu gawe patine ponokawan. Ora, ora, ora tenan to. Terus sapa sing arep mati ponokawan? Ponokawan Gareng Petruk Bagong kudu mati salah sewiji. Kurawa kon mateni Gareng Petruk Bagong ngoten arepe. Ora kok sik ta. Aku ki tak omong sik kuwi senengane kok nyentuh lali rembugku to. Lah sampean bola-bali anggere dawuh mung marahi mangkel le, Mas. Lah iki mau terus tekane Werkudara. Bodho are ora we. Mesthi Kurawa didhawuhi kok nyekel Werkudara. Wah, to perban. Duh siap-siap alteko. Argo ngapa? Albutil. Gunang nambani lumpang. Jenggulmu melonco to ra. Werkudara tekan kene kowe ora tak kon nyekel Werkudara, ora tak kon mateni Werkudara. Lah terus? Werkudara sing saguh mateni piranganing ponokawan siji ngantaraning telu, nek ora Gareng ya Petruk, nek ora Petruk ya Bagong. Lah nggih niku apik pertikele. Terus niki pripun Kurawa? Dawuh anak Prabu Duryudana Kurawa ki nen budal sajuru-juru. Nggih. Ngetutake laku ning si Werkudara nek pancen Werkudara kelakon mateni salah sawijining ponokawan kowe bali marang negara Ngastina. Nggih Werkudara mung semaguh tanpa bukti. Tegese saguh nampa dawuh perintah ning ora ana tumindake. Kowe kabeh samapta ing gati sawijining diri Werkudara dikerocok gaman, dikerubut nggih. Aja nganti iso ucul. Wah, ya ra urung ya tetep perang. Saguh radur, mboten saguh temen dikunjara napa. Dawing ratu kok mboten saguh. Kartomarma saguh. Ih, sagah kan. Swatama saguh. Ri sagah, paman. Citraksi saguh. Nono nggih. Sese-sese sagah kan. Nah, Durma Gati ya saguh. Ya iki nek mboten saguh ajeg pulipun. Lah iya. Mangkat to dina iki. Surtayu tak tuding dadi cucing ngajurit. Nono nista kan dawuh. Parang bidal menika paman sing ati-ati. Mangkat ya Dur. Nggih, nggih. Kesta kendawuhan. Wis wong ambreng
kadhi karunaning kaswase dosang kanta. No babar pisan. Lah kok jebul kudu nampa kewajiban sing ora enteng. Monggo sing dawuh Durna bapakku. Bola-bali Durna bapakku anggere paring dawuh mesti ana kasunyatan. Buktine nalika aku didhawuhi goleki kayugung sesuai ngangin. Sardane aku didhawuhi goleki tirta pawitra maning suci. Kabeh kababar dadi kasunyatan. Mbok menawa iki dadi srana nggon wisa mboyong kundure Wara Drupadi Mbak Yuku. Dadi tentreme. Wah, punta dewa kakangku Bagong. Kowe aja kaget yen panjenengan kowe tresna karo Pandhawa, kowe mesti kudu ngiklasake karo uripmu. Karno mawinges-winges katon lir landheping trisula. Omong netra margata lir kabaran. Oh jagat pasanmu Bathara Wayatra jagat pancen tak sengaja rada nyelingker nggonku kondur marang negara ngamangga. Aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina. Pamriku mung kepengin ngelekake marang Werkudara aja keladu ing matrap. Nggone banget-banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang diblethok marang Pendhita Sukalima. Dimas, Werkudara adiku cah bagus. Petuan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine. Mengko yen kowe geton wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup. Toro Karno kakangku. Iya. Wah, negat aku sanjabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhaing pun kakang. Pun kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun kakang nalika semana melu lenggah ning Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niati. Werkudara. Iya. Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas. Kasarane ngene. Karno kuwi saben dina campur karo Begawan Durna. Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut? Nalika semana Siadi dawuh supaya mateni pirang-aning ponokawan siji ngantaraning telu. Apa Nala Garing apa Petruk apa Bagong? Coba to saiki petungen. Apa lakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning Batur. Coba aku tak takon. Siji, kuwi petungan dhisik. Angel terus saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara. Yen to labuhane Nala Garing Petruk Bagong kuwi gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa.
orang ngomongake kuwi jeneng kewajiban tumraping Nala Gareng Petruk lan Bagong, nanging pancen Si Adi ginul wentah dening para panakawan. Bebasan sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Pamriya panakawan ora duwe pengarep-arep apa-apa, mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawarti nang Negara Ngamarta. Kabecikane ing panakawan iki mengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakon ing Si Adi ing Mentala marang piranganing panakawan. Coba pitungan. Nyai Wara Drupadi nggone tindak saka Negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungso. Ora Yai. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Wang Mahanasa tumraping kadangku Yai Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yai Prabu Ngamarta, kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didunungi garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut sega durung kebajut dadi jenang. Si Adi kudu metung perkara iki aja nganti Si Adi mengko getun tembe mburine. Karno kakangku, piye? Aku ngaturake panuwun. Dene Karno kakangku wis ngandani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kowe aja ngenrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggap kae pendhita cepete. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatane ya nyok kasunyatane. Contone bab apa? Kayugung susuhe angin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna tu nalika semana akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika semana nggondheli karo aku aja nganti aku nurut sarta mbangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kunti Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra maning suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Semari Koden Prayetna Semuriris Semuriris Eko Balik Om Jroning aku ndelok lehmu kegojekan. Bareng aku nyawang Bagong kok atiku sedih. Ula wonten apa aneh-aneh. Wong Bagong wis ceria kaya ngono kok. Panjenengan menggalike Bagong kok dadi sedih. Nggih Pak, Bagong wis atine seneng kaya ngoten kok sampean malah penggali sedine wonten apa? Aku dadi kelingan jemuah kliwon sing kepungkur. Nggih. Anten apa, Pak? Aku ki ngimpi mongko sprene wis lali ning bareng karo Bagong kok dadi kelingan meneh. Ngimpi napa? Bapak nyumpeno napa? Kok dadi nyawang Bagong kok kuatir. Jroning ngimpen tanpa kanyono-nyono kok. Omahe Bagong kuwi ewoh. Waduh. Terus? Omahe Bagong ewoh. Ewoh napa, Pak? Ewoh mantu mongko sing nyandang manten kok Bagong dhewe gek mantene wedok ora ana. Gong, eh? Bapak ngimpekke omahmu ewoh kowe dadi manten. Asik. Lho kok asik gitu iki? Kowe ngerti tegese ora? Nek sing jeneng wong diimpekke woh kuwi bakal nampa apa jeneng iki lelakon sing elek. Nek jarene wong muni dadi manten kuwi cepak patine. Ah, gugon Tuhan. Wong iki mbok percaya karo sing gawe urip ora percaya karo impen. Arep diimpekke dadi manten dina ping 4 nek sing gawe urip ora mesthake mati ora bakal mati. Terus semare kok tak percaya.
Rasah dipercaya mil. Wis ben nengke wae aku arep dadi manten arep dadi apa-apa sak arepku. Ning tumrap aku kok atine bapak tratapan. Rasah digawe tratapan. Santai wae pokoke mil. Miat langen ning kalangguan. Aklar pandan moncar ong tinon lerga konang surum sorot titahan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo praptaning raden berkudoro dumrojok tanpa larapan lang-lang yang trio mangu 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 kong kanduan limang Suam yang ambrengeng kati karunan ningkas wose yang margo memalat kong dosang gondo astrat ojo ing doro warku doro bakti kula den yo Semar tak tompo bakti kula ndara Nolo Garing tak tompo bakti kula Gus yo Petro tak tompo bakti kula bos. Yo Bagong tak tompo. Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Wah, Semar. Praptaku nang Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, opo ingge Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. Mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kininten-kinten, Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula ndherekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedhene tresna kula ali para Pandhawa, wekasan kula ndherekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani, nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti wis digoleki menyang endi papan ora ketemu tumle aku sowan Durna bapakku kowe ngerti dhewe Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku lan ora nate goro karo Werkudara nggih niku guru sing apik guru sing becik Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi jarine Durna para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nang Praja Ngamarta waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kondho karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu Kang, melayu lek kowe serasa wadah. Lah jenenge Wendara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku? Mung mergo saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numu simpenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana ngopo-opo aku sing ora trima. Nolo Gareng karo Petruk. Ayo nang negara Ngamarta.
nek Bagong mengko tak wangeni tekan suruping srengenge ora katon eneng negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa. Ayo mau ngapa ya? Asurane garang karo peso, buang melayu, Kang. Melayu, Kang, mane modar kowe. Nang aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu melayu. Ning Kandara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Dikenahke Mas. Kok sampean kok ngoyak kula kok mempeng men? Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Ora Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digolek ya ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Ora Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Drupadi kondur teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budek. Oh, krama ku tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Permeswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Apa dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna iki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, ping kare kowe bendelem apa ora? Nek kula ora gelem, tak peksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macam? Bapak. Ah, semua apa-apa tak tabrak. Tak kira debok tak tabrak kok ajar. Semen. Ah, sing penting selamat pokoke. Wes, kae sengara wani jegur sekali. Wah, wes iki kok dadi koyo wah. Apa iki numusi anune apa ya impene Semar apa ya? Dan aku dadi wah kok ya bener to ya impeni aduh. Wah wis lungadoh dhewe ra ndek apa-apa ra ndesangu. Golek dalan ning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca ra ndek sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas cuti percah modar sih san beban bahan aku ndara ndarekin ndara Pandhawa ming ardi prenak pati kok golek dalan ning pati aku. Dhuwur
munggah bukit. Blung ana. Glundung glundung glundung. Sirahku entuk watu. Tuak. Pecah. Metu getihe. Mengko ora mati. Loro kejet-kejet ora ono sing nulungi. Piye ya? Ora ya. Wis ta, ah. Gak salah malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Wah, tulisannya Bukit Bintang. Patok apa ya? Sementara engko nek aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung glundung glundung. Tibane ngomahe Risa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Siraka ta? Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora ngomahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kene nyemplung tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam padang. Woi yo. Kon sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kencang waruda yang pak pong bu bolong kali cedri sama sing gawe mula kayangan geger lako tadi bakong golek dalan ing pati tadi goro karane kayangan lah bakong tangi ger. Agong. Agong. Aha, dewa kok dapusi. Wong hidupe wis krip-krip kok gayane mati. Kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo. Tegese hidupe keder. Bagong. Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana swara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkelmu iki. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wah, panjenengan. Sapa? Panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kae. Lah soalé kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wah. Median ora. Panjenengan sinten, Bu Kulur? Ulun Bertalan Trada. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi andika. Pukulun. Ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya ulun ta apa? Pangesturun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndayana ning kasantur san pukulun. Pukulun, piye? Wonten apa panjenengan? Merbeki kalon jasad kula pukulun. Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula pas ke ngisor bletokan Bukulun. Dadi empuk mboten bakal tekan ning pati. Weh lah turun dulu iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Bukulun. Niku pancingan kados dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Bukulun. Dadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Bukulun. Wah, pancen bedhes tenan kake. Terus pukulun badhe menapa? Ulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Pukulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndantosaken kula tumbal. Ya. Warkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Pukulun saking Cibitung. Nas. Cibitung dengkulmu mlacat ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mati ning jeneng kita. Iya ta? Nggih, Bu Kulun. Anjir kita arep ngapa? Lho, kulun mon sing jatuh pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi nang kene wae.
Terus iki engko delone ana Nalindra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Kuwi kalahno. Paten ana. Mengko busanane agemen, negarane kita ingkang agem. Serius monggo, Lur. Iya tenan. Ini dia si Jali. Lakon menjang aku dadi ratu are males ngudi tuwa. Lara wirang atiku karo sing jeneng pleku dara. Iya. Ning pripun anggen kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong randhek adigdayan Jaya Kawijayan kula ndhik kasekten. Kita ulun paringi. Kita ulun paringi wujude pusaka karan Kalung Robyo. Mekaten Bu Kulun. Iya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampan ana. Dada laruta saking godha Sang Kuru kula. Yen amutusa Sang Sri. Wulo, kalung kok kaya ngeten Bu Kulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter go nyogok matamu kuwi. Bu Kulun ampun emosi Bu Kulun. Niki genter ning ewa semana kula nyebut Kalung Robyong mboten dados menapa kula anggap niku Kalung Robyong. Ya. Salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya, wis kula tundur makayangan ya. Titan ana. Nek ana buta jeneng Kala Sereng, paten ana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng ki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko cantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Kulun, kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulun. Mengkanten mawon Bu Kulun laturi tindak wonten ing antarisa. Ya. Ulun kondur makayangan ya, Bagong. Nggih Bu Kulun ngatos-atos. Ajar kita ya. Ana dewa mabur are ning dhuwur kita kok disogok. Sak kayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mlethes to kulo. Warna-warna wis kudu wae tangane sing apik ora. Di crana aku nek arep mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni jeneng Bagong kare ngatiku. Iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka. Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mati. Wangi wong pulun rada kon nganggo sandangane wah lobok kabeh mesti gedene ra jamak-jamak lah gleleng aku iki wah wis ukirane keris kaya lho piye wah eh sugih bondo bandu eh kawula Giri Kadasar Ratu Gustimu tekan yang pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokel Bawursari. Patokel, awas aja kuwale. Patokel Bawursari ning lenggah ning Giri Kadasar.
Inggih sinuwun. Ratumu apa teni? Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mula aku ing nenggah dampar Giri Kadasar sejuluk Prabu Kalasreng. Ning gandeng Kalasreng kira tu Gustimu aku mau ngajenenge padha. Inggih, menengan mawi nami as sejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Bawor Sari. Patokol Bawor. Patokol Bawor Sari. Teh, wonten dawuh. Kowe tak utus. Tindak pundi? Mangkaten ing negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal garwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak daupe. Menawi mboten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Drupadi kula wonten dawuh sinuwun piye Prabu Kalasreng karo aku bagus endi sami-sami awonipun nira aurane ketok aku ta aurane inggih tobat sandangane lha kok apik men pirang-pirang nyengkelit keris nyengkelit bendu iki nggo mateni mungsu iki nggo sambi golek ramban karo Drupadi inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kalian Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Asik. Ning aku ora arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor loro. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten, heeh. Mula kowe manjing ana ing akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa patiku ora iso mboyong Werkudara Werkudara boyonge karo Drupadi ngestaken dawuh. Po Kresna tan tulusa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna kula nun paring adawu Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadang munjo dipati kula piyambak mboten mangertos namung kakang Mas Yudipati menika menawi sampun suwan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok lah kaya apa? Kaya apa? Arjuna. Kok nganti suwe Syadi nggone nyuwun pirsa aran Begawan Durna. Apa Syadi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning sarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Sarate apa? Sarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, tumbale sapa? Wah, jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. Lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau? Suwan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tak pateni. Wah, ora tak pateni ning sajai wonge nglalu mergo wedi karo aku.
kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Kurang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentolo karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasar apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ning negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendhak dina ingkang dirembuk mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong mateni Ponokawan kuwi wis diancam dening Kurawa mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah siji jeneng Ponokawan mau saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa lur to? Ana buta sapa? Kula prapate Kunjara Yaksa inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matur mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darma Kusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari. Nglamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Merkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Gelo gagahe semono kok dianggep wong wadon. Werkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe, kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakep e. Janaka, wonten dawuh ora samer-meru lho. Mboten. Wis ben kowe hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentreke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh, inggih, kok ora bungestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Jenun kowe medoke Werkudara jeleh nyawang jagat jeleh nyawang gelaring rembulan. Wae Raden Werkudara ya tak boyong ning negara ngiri kadhasar didhawuh Prabu Patokol Bawursari dasmu. Wah. Dole dandan metu dhewe gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya, Teh. Diajeng. Wah, duh ayune. Ayune tumbau dong nang ning nang ning nang ning. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Bawursari. Waduh Dewi Werkudara awak-awak amujan. Kowe kuwi ono senam ya? Kok awake kenceng ora jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem beda ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku asih dhisik Dewi Werkudara. Wah, pecandasmu pecan. Kowe ora iso mecah karo aku asikep. Tambungi tenang. Edan. Wah.
Sungsu Prabu Patokol Bawur Sari. Nah, nek kalaki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojone ratu kok. Wegah isin aku. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah. Kawula ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah. Ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakone luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya isa wegah kena dirabi karo Prabu. Gah. Rekuk dara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku disedhai Prabu Pandhukul Bawur Sari. Ora, aku wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Jagoku iki mangkat perang sangonono rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula ndalu ngapura. Sing ngempun nggih ampun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng apa? Kula gayar engko iki kula ngunes padang kabeh dincim kapok kowe. Wonten dawuh ndalu ngapura. Nyawae. Nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih, nggih, mpun. Eh, Tru. Eh, Tru. Petro. Kula niku ceguken. Kit mau ora ngombe kok darani nangis ora. Wah, semi. Ndalu ngapura. Nggih, mun mboten napa-napa. Nolo gareng karo Petruk dalem ndara. Pripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakno. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh, nggih. Ana kirek kikek barang. Kikek dengkulmu melocok. Tru, rene ya. Dong apa cengenges? Padha kene anggap dagelan kowe, heeh. Cengenges Ratu Ngiri Kadasar Prabu Patokol Bawur Sari. Ingat, ting. Aja kleru, aja pakon Patokol Bawur Sari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kabeh banget ya. Tetep ora pangling aku. Iya, iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketok panen. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jane aku asamplok. Ah! Kotiar ge. Tubrak Tru ya. Gulung dening ponokawan kekalih Prabu Patokol Bawur Sari. Ical wujuding nalindra ngri kathasar iki lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah! Thank you.
inggih kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra inggih kadhasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye? Sida gelem ora e? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis. Sing wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem do gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to. Apa mripatmu kuwi? Ayo gimandeng burimu kae. Karepe piye karepe? Terus ke saiki wae piye? Kok aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane karo mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Mung njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuke entek 75. Nek ora ragan iki ora entek aku. Wah, la ijoli. Dijoli, dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli? Yo. Kene ora meng ngomong tok. Rasa detong. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Dalu ngapura. Ora apa-apa, padha-padha. Rumangsaku kok. Angger dijoli duit kok njur nyowo enting-enting. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksudnya piye? Obat merah 350, kapuk 75. Kapuk 75 nggo ngapuk indasmu kowe piye? Oh ya wis, wis semene terima semene terima. Oh, aku loh ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Angga nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labetu mraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Wara Drupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko. Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas ming ora ana nyatane lah. Lah iki ming senengane ming anu memberi harapan ya sik. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna Kresna Kresna. Ah salah sampean kuwi ngomong memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing bakmu kowe ya slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Yo. Yai Wara Drupadi ya tak suwun sing prayitna ngati-ati. Yo. Kinarya Srana Bagong. Iki dadi kanca Benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik. Nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Ngiri Kadasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kanca Benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih matur sembah nuwun Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenging kedaton. Wah, iya ayo tak dherekake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.